Ora iso. Kan iku mau contoh pamitan. Oh, iya. Dadi ora sak galon ki ambyur kabeh sine raimu. Gamane ngene. Ora sangen aku lho. Contoh ya. Wis tersangka dong. Lah yo kudu harus aku ki tak ngomong kan ngomong ae kok. Salah. Terus oke, sekarang ning jopo. Bu aku arep penasaran. Bu aku penasaran ya. Aku soalnya nek ibu pas kelingan aku mobil kae. Ya pokoknya yang ono kata-kata yang ono sun. Wah aku senenge lah. Wes. Niku pamitan. Ayo ora niat padha wae. Tapi maksudnya apa arep iki Ya sayang, ini tolong dicasin di rumah. Bu, iki soalnya di pasti ya soalnya iki masih kan malah dia ora iso sayang Ayo. ora iso. Kok ngerjani aku. Wong warnet to. Ora iso, pokoke kudu wis. Iki misake adike ora bakal Selawak Bali, asar. Oh ngono. Jan. Ora Bali. Tapi iki. Tapi sing ngarani ora mulih ora aku lho. Mobil. Yang Carane marahi dene ampane sing ngono. Ya kuwi. Datane piye? Ya, Kaya nek aku nek lho. Iya. Terus munggah sisi. Lah, nek bare tekane kuwi lah. Info lah, info. Kowe kudune diperjelas lho, kuwi apa? Ayo. Ditik iki. Aneh jorok iki apa? Kuwe. Ah, iki ora beres iki acarane. Lah, Sing nggambat lu pito iki. Nah, papiyak. Waktu adalah mati. Kemelu bali wae. Mandi. Waktu adalah mandi. Silam, Pak. Mangan bilang ngerti. Cocok mali cok. Tok iwo. Sabar. Ini nanti ngerti ora Pak melu. Ora asline seneng. Padahal seneng. Melu ki ben digasaki. Bayane ya Bang Ireng. Dewe. Ada ya Pak, Bang ya Pak. Kerian. Bang Ireng kerian. Lah kae lah. Dan minum ya. Ayo. Ayo, wes. Timbang selingkuh dikandaki lah. Apa ini kan selingkuh sih? Apa dhewe ngomong karo Adit? Ora. Alene keceblok. Alene utapea. Rupamu. Ora selingkuh itu langsung nesuan. Wah. Jero kono kaya Kelakone nyong remuk tempilingi. Lah sira dikepri dhewe saking jengkele kae. Kevi ditusul ki. Dhewe kok selingkuh ora ngono kae. Arek siji dimeti arek siji ngene. Gantung. Lah bola ya arek iki Pak Gawo. Pasak kae. Enggak lupa Mas Projo. Ngawi siap siji. Toto